kula nyuwun dawuh Eyang Labet. Dawuhipun Kanjeng Eyang kala wingi. Eyang sih paminta ngendika bilih kulat majanipun Kanjeng Rama Arjuna ing kasatriyan Madukara. Eyang lajeng kados pundi angin kula badhe saged nembah padha ngaup dlamakanipun ingkang ukir jiwa raga kula Eyang. Wong wilahing Mas Duna Sidam pamegat tresna kula wonten dawuh. Cangkeme pitik ke yo. Kaya padha dek kunthi pilih biyen. Ora to ya. Saiki cara genah ngono Lasmi mulih. Oh alah. Kepiye tegese? Cipta lho rungokno purba pekok menengokong kulup abot sayektine bakal ngawamu Sudarma jeneng para kulup Bambang Pamegatresna kudu sangu kaluwihan kasekten kasantikan kasudiran kaprawiran kadigdayan kanuragan apa dene kasampurnan liripun kados pundi kaluwihan iku tegese punjuling apapak mrajaling akerep bisa mancala putra mancala putri lajeng kasekten mengkuwerdi sekti mandraguna bisa manjing ajur-ajir wondene kasantikan yaiku ulah kekuwataning awak yen kasudiran iku kendel datan saranta kaprawiran iku tegese netepi anggering prajurit menang kelawan utama. Wondene kadigdayan iku unggul sak pepadane. Wong kang digdaya iku ora tedhas tapak paluning pandhe sisaning Gurindo. Banjur kanuragan iku hanuraga kaya pambeking satriya. Banjur kasampurnan iku tegese putus ing ilmu sumurup panjing suruping pati. Lamun kabeh mau sira cakup tak kira wong atuamu Raden Arjuna bakal nampa pasuwitanira kulup. Mangancur lampahing angin kuntorang kraning kala kiri arak bumi prakam padula mangambak ambak sing suluk kaya Mbah Darman iki mau sapa naku nok syukur ada bonus 5.000 sithik menawi mekaten Kanjeng Eyang kula nyuwun pamit duga-duga sing prayitna ngati-ati nggih
pamrih mangsup narimeng kalabu budine kang den bawani wenganing yasukari lo wong wilahing Mas Tuna Sidam Yayi paminta wonten pangendika ngadhawuh Kakang Sih Palimarma. Lah kok dadi aku krungu putuku sing bagus kang tak tresnani Pamegat Tresna jarene bakal ngawawu Sudarmane kok mbok lilani. Kados pundi anggen kula mboten nglilani jernyatanipun sampun diwasa. Sampun wahyaning mangsa kala putu kula kedah mijil saking gunung becik suwitening praja ngupaya Sudarmanipun supados mekar kajiwanipun. Piye to Di piye aku iki wagat selawase ora cecaketan kelawan wanita semeng rasaku ya mun nyawang putumu Pamegat Tresna. Lah kok dadi mbok lilani lunga saka kene yen nganti ana kesandunging rata kabentuk sing tawang sapa sing bakal kelangan. Nyuwun pangapunten Kakang Penemban adreng pamintanipun ingkang wayah parikedah sungkem wonten pepadanipun Raden Janaka. Wela blai tak jampangane aku ora tega. Raseksa kagiri-giri kenyolir Prabata abang kawalagar manguwa ing mungsuh minta lawan anggra sing nabda kading kalyon manubru ladalah swenggonku pacak baris tengahing wana ing laladan Raju Tresna lagu dadi ki ana satriya bagus tanpa cacat kowe sapa mijil saka gunung ngaranku Pamegat Tresna. Wah Pamegat Tresna dasar kapura nyata kowe sapa takon marang aku Ditya kala renggut muka sing mburi kuwi apa ya satriya Duk jenengmu sapa Bambang Siswanto ngangger ngerti blangko nenek mondolane nganggo kuncungi Bambang Sis ladala yen ngono kowe dudu satriya Duk aku ming bau. Aku sing awat-awati kesi. Wong bagus Pamegat Tresna ana paran. Lakumu kena penglarang aja ngambah alas kene. Ora watak aku menggo dalan gage kowe sumingkira. Menyang endi setyamu ora perlu ndatak takon ngetotake kedheping netra jumangkaing suku. Wah landal
dina iki Prabu Trisna lagi gawat lagi werit. Yen ana wong-wong kang sajak mejanan iku tak balekake. Entuk bacut ra entuk bacut. Wah, landalang emping loro ngenyah pati parat. Wanin rajang barisaning rata denawa obabam. Wah. Leno pangendam candak panggul pundak kirekake mletup igamu. Wah. Jane mboten kawon. Ora. Lah napa kok mundur? Butane mambu rapati enak. Oh, nggih memper wong bar latihan. Bablas mriki nggih mung. Sing latihan sok butane niku. Buta Tarja. Wong edan. Panahku golek ana. Di mana tadi? Jarung tujuh arang. Oh, iki
nggon kene mesti dikat nggo ndaraki sponsor lho. Cempaka kok. Cempaka. Suaramu kok apik temen. Wah, sae. Sekundum mawari punja kiri. Ngono nembang apa-apa enjo. Saged. Jawi ana ngel ya jawi ana. Widan aja muni-muni tak panahe. Nangis ya hene deh. Aja ditinggal aku ya wong lanang. Gak mati gak? Gak mati gak piye iki? Lanang, aku aja ditinggal mati tenan bojoku. Aja mati gak? Loh kemayune. Ndek ingat aku petuk rambutnya di rebonding lho. Saiki tok dikriting. Ayo aja sembrono kuwi. Bendaramu sing mateni koncoku ya, Ngan. Aja dipateni gak? Aja dipateni gak piye kuwi? Ayo, bojoku uripno, Ngan. Ya uripke piye wong jeneng wong mati kok ora. Ora iso urip, mati kok ora. Raja Satria Suramrata Jayamrata imbang-imbang mangsa padha kaki rebutan aku. Amuk Suramrata Jayamrata kendhita yatne mangkadang dewa Batobat kaki rebutan aku Raja Satria. Aja Satria. Ngapa lo nganyel aku? Nah.
Dados mahrina sumubang yang aruna kadinetraning Anggara apa sabdaning kukila sabdaning kukila ring kanikara keter kini dongan ning kong lerwu sing pini panca pepetoking ayam wana pepetoking ayam wana mane man sing suluk Mas apa, Truk? Patekno Karang Talun. Engko urung Mbah Kesdi. Malah mbrono-mbrono. Ora lek njali sisan. Wis ra iso suluk. Lara gula. Mangke ra. Do menengo iku nemen opo? Kiai Semar. Kula mbegegek. Kula kaya mbegegek keri. Mbegegek dhisik akeh ora kok. Kula mbegegek. Menyana diyahne kang diceluki do kula ning asline mbegegek. Iki wanci yahene nang wong wadon. Sulistya ing warna Kiai Semar. Siapa ini? Apa kamu Inul Daratista? Wong tuwek. Rasa mundur. Takonono, Truk. Mbok menawa gelem 10 sak kelasane. 10 sak kelasane ya. Nuwun sewu, dalemipun sinten? Naminipun pundi, Mbak? Wong takon sing genah. Lan sinten, Mbak? Nami kula Pamikatsih. Om. Petruk diteluk Om. Ya wong ki nonton Bergasing Udawedana to, Gong. Nek wong ketoke apa-apa sarwa nyelidit kaya ngene mlebu warung sak warung ya mesti Om. Ora mungkin kok. Yang warung ya bangsa wong-wong wis. Ngapa, Dus? Ngono. Kene ya paling ora ya iki Mase stay urung lho Mase. Ya ning warung apa ora gaya. Mase Gudikeng. Yu langsih. Pamikatsih langsih. Yu panjenengan sinten kakek? Bongko ra kowe, Gong. Mundur. Yo, kakek Nardi ngrangking ngono. Sampluk sisan.
Bagong urung kenal kok nyampluk-nyampluk. Panjenengan sinten? Nami kula pamikat sih. Nyan sinten nggih? Jenengku Bambang Pamegat Tresna. Pamegat Tresna. Bambang pegatan kuwi. Karo Susi. Bambang pegatan kuwi. Pamegat Tresna. Ya iya. Dipegatke. Mulane nek wong diadi mantenan mbok wayang bubar dalan. Nek sing dadi manten dulur iki mbok tanggapke wong liya aja diwayangi dhewe. Ya aja meneh adi. Aku dadi mantene tak wayangi dhewe. Timbang duit keliya. Kok duit keliya piye to, Gong? Ono parigawe apa? Ngatos-atos lho niku mengke nek yang menten niku mengke gek wong mboten genah. Nek nitik saka udawedanane kaya piyayi genah, Kyai. Lah kok sawangamu piye to, Gong, nek wong ngono kuwi? Mbak. Cilik men mbok piye. Ki cara-cara wong gone dhewe sapa, Gong, ngono kuwi. Lah ya bojone cipta paling. Ya kur sekelas kuwi. Sekelas. Nggih, Raden. Tebih lampah kula. Kepasang yogi katut sing ngenu kula badhe nderek sing ngandika Raden. Melu aku iki arep golek ngengeran kok. Urung genah lelakonku kok wis mbok eloni. Mang tumut kula mawon. Kula jak teng Jombor nggih. Jombor menika pundi? Puluhan mriko. Tebih nggih. Melu kula pripun teng Gombang. Gombang sapa to, Gong? Tak kenalke karo Lek Sajuri. Men ketularan nguyo. Wis mari, Gong. Sak pathet 6 kok mudhun ping 18. Angger lagi anjrah no kringking. Ku nek disiarke ning Solo nek mirengke diotosi kowe. Atus pundi Raden, kula nderek pareng nggih Raden. Kula nderek penyan Raden pareng nggih. Melu aku arep ngopo? Nggih. Pokoke nderek Raden. Kyai Semar piye? Nggih kok melu niku alesane napa? Nek melu-melu kira-kira sampean mboten gelem dibagi melu ra masalah. Nek njaluk bagian jangan ikut. Pripun melu rombongan iki abot sanggane lho. Iki nek kondo iya ya nek ora-ora, nek kondo sambatan-sambatan, nek kondo tanggapan-tanggapan. Demben iki ya tanggapan kondo sambatan. Kowe nggih kula dipun dadosaken menapa kewala nderek, dipun anggap sederek panjenengan kula nggih nderek. Raden kula sagah ngrencang-rencangi gegayuhan dika lho Raden. Kyai Semar piye? Nggih, nek pancen mboten ajeng ganggu sampean, mboten napa-napa melu nggih mboten napa-napa. Ya wong kabeh mau urung karuan ya mbok menawa kena kanggo seduluran to Kyai. Nggih cocok. Piye Gong nek tambah wong ngene iki Gong? Ya jalan. Ora sampluk sisan. Kowe iki aja gagas wong delok to Gong. Nggih pun nderek mriki. Sampean saged Kong chang le ngono. Ani jong kong chang sing. Ojo ising. Nggih saged Kyai saged. Ya syukur wis barang-barang
Untuk duwen nggo sangu to terus nang kutha ya lakune adoh. Menawi pancen ngono ya. Hidepe ya sumedulur wae. Tembung apa, Kang? Sumedulur. Nelakake apa nelakake? Nelakake. Ya aku ngerti jare kok nelakake. Telake sapa? Kula nderek Raden. Aku arep menyang Kasatriyan Madukara. Sampean ampun njujuk Kasatriyan Madukara niki niku Do mangkat teng negara Wirata kabeh. Ujaring bakul sambewara. Kala ing wong akeh niki lagi enten perkara Satya Pringgandani kalih Ratu Trajutrisna. Niki do golek pepadang teng Wirata. apa ya ngono Kyai Semah nggih. Padang bulan kegencaran Adyan oh janing-janing talaga kadilangit membang teng pasulan upamaneka
Lintang tulya kusuma ya sumawur Iwang Suksmana adilinuwih payungana jagat sawigung. Nggih. Putu Prabu Ndarawati. Putu Prabu Mandura Werkudara Janaka lan sira nggih Gatotkaca padene Bama. Wonten mbal dawuh. Wonten dawuh yang wah piye kakek Matsuwa. Inggih kados pundi yang sawise padha lenggah satata mara gage. Mbaka siji tumuli matura. Apa to sejatine? Nganti padha gumrubyuk kumrubut padha teka ning negara Wirata. Iyang. Sowan kula sekadang menika estunipun tanah sanes namung kepengin badhe nyuwun kalidamar pepajar ingkang mujudaken pengadilan saking paduka Kanjeng Hyang Sri Bagindo. Pengadilan perkara apa? Nuwun inggih. Ing antawisipun anak kula Kaki Prabu Bama tuwin Kaki Prabu Gatotkaca menika sami rebat leres ing babagan bumi Tunggarana tapel wates Pringgondani kaliyan Trajutrisna. Kadipaten Tunggarana tinggalane Prabu Kalamestaka mbiyen. Nuwun inggih kasinggihan. Ing menika mugi keparenga paduka Kanjeng Hyang Wirata ingkang paring karampungan. Dedamar adil tuwin leres Tunggarana menika bawah Trajutrisna menapa wewengkon Pringgondani. Jagat wasisaning Bathara. Yen ngono, becike ora ketang seklimah rong klimah aku butuh sambung rembug karo anakmu saklara niki Kresna. Nuwun iki sumangga yang Werkudara lan Arjuna kowe melu nekseni pirembugan iki. Yo. Aku mung ngestokke dawuh kakekku. Kula nuwun inggih Hyang. Bama, kula wonten dawuh. Wah, suaramu bantas men. Nggih. Ya yo ngene iki kok. Pripun? Apa bener Kadipaten Tunggarana iki wewengkon Trajutrisna? Wiwit rumiyin mila leres. Wiwit kina makina ingga sepriki Tunggarana menika bawah Trajutrisna. Adipati Wahana menika ratu tetelukan kula. Nanging dipun rebat kalian tiang Pringgondani, dipun rayah lare Pringgondani. Gatotkaca menika wong angkara. Wah, angkara biathukmu kuwi. Kosik to kosik kok aja padudon iki ana ngareping pengadilan. Aja padha padu. Wah, Gatot kowe meneng oleh. Yen kowe nganti dijotos tanpa genah pekarane, bapakmu saguh ngewangi le. Werkudara kowe meneng ngomong cukup tak konekseni. Yo. Bama, lho. Yen kowe ngaku bumi Tunggarana kuwi wewengkonmu, apa Kaki Bama bisa nuduhake bukti lan seksi ingkang kuat? Buktine apa lan seksine sapa yen to Kadipaten Tunggarana kuwi jajahanmu? Lho. Ya. Buktinipun sampun cetha. Seprika dumugi sepriki Tunggarana menika jajahan kula. Perkawis seksi nggih sampun gamblang. Adipati Yayah Griwa, rerehan kula menika anakipun Suwargi Prabu Kalamestaka ing Tunggarana. Piyambakipun sakwanci-wanci siyaga minangka paseksen. Tunggarana inggih tilaranipun tiyang sepuhipun bawah negari Trajutrisna. Apa Kaki Prabu Bama duwe layang kekancingan ingkang minangka pikukuh ingkang nyebutake yen bumi Tunggarana mau wewengkon Trajutrisna? Duwe layang. Layang kekancingan nggih napa? Wiwit kula jumeneng ratu wonten Trajutrisna menika ngertos-ngertos bumi Tunggarana iki sampun mlebet dados wewengkon ngriku.
Mbok menawi pancen cara kina menika perkawis bumi lan pekarangan mekaten mboten sisah mawi layang-layangan. Namung cekap percaya pinercayan ngaten kemawon. Lha tumrap Tunggorana meniki semanten ugi mboten wonten syarat ingkang wujud serat pikukuhipun, mboten-mboten. Oh, lah kaya ngono kuwi sing jenenge kliru. Klintunipun, kabeh ingkang aran wewengkon ya mbuh kuwi wujud bumi apa wisma. Barang darbi apa wae kuwi supaya tinemu sah, kudu digenepi nganggo layang kekancingan minangka pikukuh dadi yen tanpa pikukuh iku durung bisa sinebut resmi bumi. Wah, mboten. Kaya ngoten tak angel-angel nganggo sertifikat barang. Apa kuwi sertifikat ya? Dadak nganggo layang-layang kekancingan belegedes. Wah, wong ngeyel njaluk tutho watu ndase. Werkudara menenga. Werkudara kuwi aja melu nyampur dhisik. Warjata Sibama keprok dhewe kowe. Aku ya melu ngewangi nak. Piye to iki wong perkaran kok do kaya ngene. Janaka kowe menenga to, Di? Yang tekad-tekatan. Iya kabeh padha menenga dhisik. Ora wong ngeyel eneng. Ana dikandhani apik-apik yen kudu nganggo layang kekancingan malah nggugu karepe dhewe. Apa sira kaki uga ngakoni yen to Bumi Tunggorana kuwi wewengkon Pringgondani Gatotkaca. Kanjeng Hyang kandha sing bener le, Tot. Kula nuwun sewu, Yang. Iya piye? Panjenipun sanes kula ingkang gadhah moga perkawis menika nanging malah saking panyuwunipun Ratu Tunggorana Adipati Wahono piyambak ingkang ngadreng kepengin manunggil kaliyan negari Pringgondani. Awit cariyos miturut dedongenganipun Tunggorana wau duk ing kina bawah Pringgondani. Dados kula sowan mriki menika namung ngadhapur srana pamintanipun kawula Tunggorana ingkang kepengin manggen garis sing adil tuwin leres. Wangsul kadut jaman kawitanipun Tunggorana manjing dados wewengkon Pringgondani, Yang. Kok adhedhasar dongeng kuwi sing dongeng sapa? Praja Pringgondani tasih wonten denawa sepuh ingkang tumut ngalami sugengipun Kanjeng Hyang Sawarga Prabu Tremboko. Naminipun Ditya Sumberkaton. Inggih Sumberkaton menika ingkang kula anggi gondhelan jalaran. Dongengipun Sumberkaton nyata lan leres, Yang. Mbaya coba Sumberkaton dawuh ana mraju mrene. Kon rene Sumberkaton. Nggih, ngestakaken dawuh.